Ana Megan, ana Intan Budi Kowo, ana Cak Ucek Wardoyo, ada Kiruki. ayo Aye, Cakra Budaya Indonesia. kalau mau dengar baca-baca parkiran sabar bagus. Cara
musik iki pancen gampang nyeleke. Angger sinden loro iki mriki diwehi pater. Buntute dikekne mburi iki sindene ben kecelik. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusik kan satru. Oh alah. Mergo pemusike Kulino. Payu. Heeh. Sidene ora katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Lho, TV payu. Lha dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya. Muga-muga kabeh mangke berkah. Amin Pak amin amin. Nardi Janude Joko apa Jaya Mulya Nggih. kabeh mangke berkah. Mas Uncep Lancar. juga gendut niken Celindri sawetara perkara Nggih. tembangan gegojekan mengko dibacute salok nggon wanci gara-gara Monggo. sing bakku tidak lupa ya kuwi Ude Jaya Mulya nggone kapur nyoto tutup giling tutup popokan mangke berkah. Ya kuwi giling, buka giling yang akan datang, juga buka popokan yang akan datang. Jaya Mulya manggih jaya lan manggih mulya. Allahumma Amin. sowan ngarsane Kanjeng Sunan Prabu Pomo Naraka Sura selak dadi dukane wong ayu. Gandanya kang sekar kadong